ana nggih Murwing Gupito Kumenyar Merbawa Sumirat Babar Tejamaya saya dangu saya cetha Allah punika tejane Pro Abagus ingkang musyaga arsa ambeksa kang apindo manggala yuda arsa ing madyaning raranggana Mustika lho iki kesayanganku memang oye ya lamat suarane ing pandolo atiku kakepranan endahe dadi ladiku ayo bebarengan matur mring wong tuwa Rama ibu kanthi lagu kanggo tapa aku kowe becike sing wis padha panggoda rahayu ayo muji marang Gusti ijo-ijo nyandange katon bagus suryane sarwa kawas gedhes luwes jogetane ito sami nguriyur ribut tapi prayogi yogi dados pangerti beh lestari kabudayan kita
Yen kowe
yo. Tansah nambah kang pinisi prokanoman sikro prapto hamba berkabuda yane kang aran kuda mustika saking sareng wedok martani umbyong sarane kumuro sikrong lipur para warga yo os
Phải à? Dễ ỏ, alon. Ôi. Ôi, dạ. Ngõ y. Dạ. Gã đi. Dạ.
saya rame. Saya rame penontonnya san saya dedel. Ya ini terpantau ada 5.000. Sambil berdas. 5.000 penonton. 5.000 Betul. penonton. Tambah 2.000. Tambah 2.000, 7.000. 7.000. Kali 10.000. Kok saya akeh. Nggih, tasih nyawisi kalian kudu mustika saking Saren Widomartani Ngemplak Sleman. Nggih, niki sampun dipinangkani Bapak